Iki live streaming YouTube Kuntadi Channel ya lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati Mas Yoyok CS saking Dumombo ya monggo Bu Kesi. Uga ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha ya kaya ngono to ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha ya kancane didumise yang wis rata lagi dheweke entuk. Ha iya ngono kuwi. Lah iya. Monggo mandeg nang sulingan. Ora ya. Monggo. Ngalor ngidul tapong gelang mongka nunanu saibo